Bismillah. Alhamdulillahil karimil mannan dzit tauli wal fadli wal ihsan wa faddala dinana ala sa'iril adyan wa manna alaina bi irsali rasulihi sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin wa akramahu bil ulumi syar'iyyati wal Qur'an al mu'jizatil mustamirati ala ta'aqubil azman faja'alahu rabi'an lidawil bashair wal irfan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan nanalu bihal ghufran wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu min tihamah ila jami'il buldan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng para kiai, tokoh masyarakat, terutama masyarakat dukun dusun pesantren. Nggih. Mugi ngahormati Asin Al-Karim, Ibn Al-Karim Al-Karim, Kiai Haji Agus Marzuki. Ugi dumateng Al-Mukarram Kiai Aryo beserta Dewan Guru beserta masyarakat ingkang menghimpun tadarus Quran. Ugi ngahormati Al-Mukarram Bapak Kiai Nurrahim, Kiai Sofullah, santen tiyang sepah memiliki ingkang kasebat wonten kepengurusan musola ingkang kula boten saged nyebut satu persatu. Ibu-ibu, bapak-bapak, muslimin, muslimat, nahdiyin wa nahdiyat, pengurus ranting NU Tanfidziyah maupun Syuriah, lan anggota Barisan Ansor Serbaguna, disebut Banser, Barisan Ansor Serbaguna, lan ugi anak-anakku sedanten muhibbin ingkang cinta Al-Qur'an. Al-Qur'an nika pegangan gesangipun kula panjenengan sami supados mboten mbrangsak, supaya ora dadi wong sing dhalalul mubin. Maka dan Al-Qur'an niku disebutaken, Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Yaitu apa? Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilihi fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dan Al-Quran dijelaskan sing sampun dipun sampaikan kalian Kiai Aryo lan uga Kiai Agus. Quran niko untuk dibaca, diamati, ternyata anak dari Quran, wong sing iman kabeh, apakah aku wis ora nuduhaken ning sira kabeh dagangan sing dagang itu bisa nyelametaken saking siksane Allah Ta'ala kang pedih? Oh, jebulane dagangan sing nyelametna kula. Apa isine dagangan? Jual beli transaksi kita kalian pun, kita sebagai makhluk pasti ana Khalik. Setiap barang kang digawe mesti ana kang gawe. Setiap ana perkara kang diwujudaken tentu mesti ana kang wujudaken. Iki mustahil ana meja ning kene mlayu dhewe, mustahil, Bu. Lho, kan ya dudu meja ning kene, ajaib. Pasti yang sing gawe mboten wonten. Maka setiap kita kenal makhluk kudu kenal Khalik. Bumi langit makhluk, kula sampeyan kabeh makhluk, pasti ana Khalik, pasti ana sing damel. Dan niku Gusti Allah nerangaken dalam Quran, apakah ingsun durung nuduhaken perdagangan transaksi antara makhluk karo Khalik yang bisa menyelamatkan saking siksaan kang pedih? Apa isi dagang? Tu'minuna billah, sampeyan iman karo Gusti Allah, wa rasulihi, lan utusane Gusti Allah. Boten sempurna nek nyong iman Gusti Allah tok tapi ora iman karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sebagai penyambung manusia yang bisa menghubungkan datang Allah Ta'ala oleh perintah Allah melalui malaikat Jibril. Kanjeng Nabi yang menjelaskan, wa tujahiduna, lan sampeyan kudu berjuang. Jihadnya ora mateni wong, Pak. Wis iman karo Gusti Allah, iman karo Rasul, kudu sampeyan usaha berjuang. Wa tujahiduna fi sabilillah, sampeyan usaha junjung ngelakoni dalane Allah sing pasti lurus, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Niku sing aran siratal mustaqim niku dalane sapa? Dalane tiyang kang panjenengan sampun diudrake, sing sampean paling nikmat. Sinten dalane? Dalane para anbiya, para nabi, wasiddiqin, para orang siddiq, wong sing jujur-jujur, wasyuhada, wong sing wis padha mati syahid kang nakseni kejayaan, nakseni keagungan Allah, wassolihin, nang dalane wong sing soleh-soleh, termasuk ustadz-ustadz wonten dusun pesantren itu yang pernah membawa misi kebenaran bersama-sama. Kiai Agus diawali kalian Kiai Marzuki. Kiai Marzuki diawali terus dari sono, maka kesolehan wong mengko bakal manfaatin anak putune. Alhamdulillah, Kiai Agus ada putra Gus Upe. Trompang-trompang neng Gunung Agus apal Alfiyah, apal Johar Maknun, ngeten nembe mawon nikah ini kula dugi mriki. Santri As-Salafiyah Kiai Agus nate teng lagi. Mulane Kiai Agus ngomaken ibu ini Kiai sepuh. Rasane sing nom. Iya, soalnya dalam wong wadon ayu sing lirik kok. Tapi mereka sepuh yang ngisin aja, Pak, Pak lirik ah merembela. Perdagangan yang bisa menyelamatkan siksa Allah Ta'ala itu duweni sifat iman karo Allah lan Rasul lan gelem usaha. Idharu dinil haq, maknane wa tujahiduna fi sabilillah ay idharu dinil haq, ngelahiraken agama sing hak. Mulane wonten pengajian, ana reboan, ana komisan, ana tadarus, niki sedanten dalam rangka syiaruddin. Tapi sebab bid'ah sepi, sepi nyenyak ning dunia. Tahlilan bid'ah. Nggih. Marhabanan bid'ah. Sepi nyenyak. Ini apa-apa. Diperintah niku وتجاهدون في سبيل الله أي بإظهار دين الحق, usaha lahirnya agama sing hak. Agama ya agama Islam niku caranya syiar indah, rame, marhabanan, perjanjian niki yang ada saya, Pak. Qiraatul Quran, tadarusul Quran, masya Allah, walaupun disinggung dengan kalau belajar neng madrasah, ana baca ikhfa, ana baca idgham, ana baca idhar, sehingga ada ungkapan yang waktu saya kecil tidak pinter. سد سنا كم جدس سن قد سما دم طيبا زد في التقى ضع ظالما. Sip nyipatan sira, nek tanda sira, nandani sira dasar wong sing duweni pengalem, wong sing dipuji ning Gusti Allah kuwi sapa? Ulama kuno panerangna ngeten, huruf ikhfa ku kaya apa, huruf idhar ku kaya apa, itu kan apa, itu cukup kanggo سد سنا nyipatana sira, nenerana sira, dasana wong kang duweni pengalem atau wong sing dialem. سد كم جد شخص pirang-pirang wong iku mulia, seseorang mulia. Ngoten. دم ayo nglanggeng sira. Endah sampean dipuji Gusti Allah, دم nglanggeng sira. طيبا ning perkara kang apik-apik, mangan sing apik, mangan sing halal, sing ora halal ditinggal. Nah, دم طيبا. Sawise mangane sae, panganane halal, دم طيبا. زد في التقى. Engkau bisa nambahi sira ing dalam ketakwaan. Sebab طعام الحلال حلالا طيبا berfaedah الاجتهاد في العبادة والطاعة, berfaedah semangat ibadah lan semangat taat, terutama badhe mlebet bulan Ramadan. Maka Kanjeng Nabi dawuh saking riwayat sahabat Anas, من حضر مجلس العلم في رمضان كتب الله له بكل قدم ada حسنة سنة. Sapa wong sing gelem teka majelis ilmu ning bulan Ramadan, Gusti Allah nulis setiap langkah, setiap tindak diparingi kesaenan setahun. Mulanya terulang puasa seneng ngaji, seneng jamaah, engkau semangat walaupun kau salah dan lorot. Dengan kula masya Allah ulang puasa, dengan kula itu terawihnya oleh sak juz, sing sak tarenan sak juz. Kan ini kan bubar ya. Sing makmumnya bubar. Sak juz. Semangat. Barang wis tanggal 2 kula ngimami subuh, jebule sing makmum bibine kula tok. Bibinya Hajah Sunya kalian sing ngopeni masjid, barang yang ngilang kan ini loro langsung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ini kayak bajai, rodane ngarep siji, neng buri loro. Langsung bibine kula langsung nyengat, aja subhan, aja guyon dingin, wiridan dingin ini barang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ini kayak bajai. Akhirnya lilik kula nih, aja guyon dingin subhan, wiridan dingin. Kaget dik, soalnya wingi subuh kepek seperempat masjid, saya kira wong loro tok sing makmum. Ning kene dan pada bae. Sami. Oh, mi. Aja bisa. Sapa wong sing Gelem tekan majelis ilmi ning bulan Ramadan, Gusti Allah pan maringi kesaenan kanggo sangu setahun. Geningsi kadiran wis setahun, akhirnya sembayange ora jamaah barang wayahe wis Sawal. Ana kotak sing isine kenikmatan tok. Mulane akeh kiai kuna, masyaallah, ayo pada ngaji bulan Ramadan. Nah, anak kuliah subuh, anak kultum bar traweh, anak pengajian pada asar. Kan kalau baca asar jam 9, ragas jam 2.45. Nanti ribuan, Pak. Nah, kalau mau anak lu melu, Pak, sing teko ana sing bala pulang tanggungan tak tanggung tepi-tepi. Nah, dan terus jebul-jebule berbubar Kangsuan ngaji ten jeneng ora ya. Kayaknya sing salah piye bojone. Bu, nyora pangeling nak jare sampean, tak pangeling nang jenengan. Bisa aja kan ngaji. Soalnya sampean ngaji ganti nganggal sore adek, Pak. Ora rubah. Kemudian sampean balik ngaji sing kene ora degan balik ning omah, mampir-mampir. Sehingga itu rumah maghrib wis wayahe kentong, sing lanang durung disiapaken makanan. Sampai itu alasannya apa, macam-macam. Baik. Jadi kula ora pangandani jalan sampai pangandan sampean kudu rubah. Balik ngaji gagian yang ladeni sing lanang. Langsung piyambak mendelek menungso sawah. Ini kan ngaji ngertos. Kan ngaji makrifat. Ora kira-kira. Tapi jebule ya. Balik ngaji tak punya kesempatan jam 2.15 tak bubaraken. Isyana 3/4 jam. Gue balik konten kelompok 1/4 jam anjok. Tapi kukuran juga di rumah undangan. Oh, mulane aja kemek nyala wong lanang, sebab wong lanang niku tersinggung ngaji gantina lak robae. Sebab hidayah niku pertama niku makrifatul khair ngawuri barang sae lan barang sing awal dan Qur'ane wa hadainahun najdain falaqtahamal aqabah. Lha niki, Pak, Gusti Allah nuduhaken dalan loro. Dalan bagus, dalan awon. Niku sudah hidayah. Engkau harus oleh ngerti ngaji, hadoro majlisal ilmi fi Ramadan, terus ditingkatkan qabulul intiqal, nerima pindah min halin ila hal, sing wonten karo sing lanang sokan muncul-muncul, bulan Ramadan ngaji dirubah aja muncul-muncul. Sing biasa sing lanang turu, begitu sing lanang jamaah subuh sampai balik gagian, Pak, spray ini dibeneran mana. Jadi kalau ngomong lanang pada turu songkrah, bantal itu juga anak sing ngisor, bantal guling yang sikil semrawut. Sing wadone boro-boro begitu ya, terus bapaknya niku mudun sing ambek kan diberesi, malah kadang-kadang tutane wong wadon lanang kono. Niki dadekna wong lanang ora betah. Maka jalan hadis ma min imra'atin tatlubu ridho zawjiha fi Ramadan illa kana thawabu Maryam wa Asiyah. Orang ana wong wadon ing dalem bulan Ramadan golek ridhone sing lanang. Di bulan Ramadan luru ridhone sang suami. Niku pan oleh maka buat dijahit Nabi bi amwalikum. Ya wong duwe harta, tapi ora pati duwe wa anfus kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Wong sing duwe harta sedekah hartane. Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Wong sing duwe ilmu sedekah ilmune. Bareng maju sing duwe dunya maju menamu musala sae, sing duwe ilmu ngisi pengajian. Oh. Terus dzalikum khair lakum, itulah baik bagi kamu, in kuntum ta'lamun, yang sampean ngerti ada tugas masing-masing. Wa man kana lahu quwwatun. Wong sing duwe kekuatan dadi lurah, dadi pamong, niku kuat. Dengan jadi lurah bisa bantu kekuatan. Ayo hansipen, melu-melu rewang-rewang. Niki dalam rangka perjuangan ora kudu duit kabeh. Sing duit ana, sing tenaga ana, sing kekuatan ana. Maka nyaman dalam kehidupan bersama Indonesia. Indonesia berjuangnya walaupun macam-macam, ana sing putih, ana sing abang, ana biru, coklat, dan kabeh tujuannya pengen dandani negara supaya bisa bareng-bareng, saya bareng, ibadah bareng, ngaji seneng-seneng ya. Walaupun ada disinggung argumen kalau waktu kan ngaji baik apa ya, ora usah dipikiri nggih. Penting sampean tetep man ada Mas hadar majlis ilmi fi Ramadan. Sapa sing teka majlis ilmu bulan Ramadan bakal dipun paring kesaenan satu jangka, satu tindak, satu setahun kebaikan. Allahumma. Mulanya bulan Ramadan dinamine tahun atau bulan panen. Nggih. Nandur bulan Rajab, ngopeni bulan Syaban, diopeni kok panennya bulan Ramadan. Berhubung tas panen, sampean sawale kaya ora pati yang tas panenan akeh. Tunggalan wong tas haji, dan sampean cerita ke jamaah, soalnya teng Mekah jare sing sarokat ini 100.000 rakaat. Jadi kayak lah orang wong soalnya 100.000 nang Medina oleh 1.000 rakaat. Dan iku maksudnya Gusti Allah Ta'ala melalui Nabi ini supados ada kesemangatan di dalam ibadah ke Mekah. Ke Medina enggak anak napa, semangat ke Medina. Tapi ora berarti ibadah sing diterima Mekah lan Medina. Kanjeng Nabi dawuh, "Man shallal isya'a fi jama'ati faka'annama qamal laila nisfah." Sapa sing gelem salat berjamaah isya maka tandine ganjar pada qiyamul lail separuh wengi. Jadi ibadah kudu nang Mekah, ibadah kudu Medina, ibadah desane dewek juga hebat. Nek jamaah isya kaya kaya qiyamul lail setengah malam. Allahumma. Sahabat Umar nate keplacat ora jamaah isya. Orang meninggal sebagai ora jamaah isya karena mungkin saking keselek ngantuk. Begitu isya amdas ora jamaah, nangis sewengi itu nonton TV, lalen ora jamaah. Tapi nek sahabat Umar ora duwe TV, ora. Ngaten niki sahabat Umar kesareannya kena habis perang, habis mempertahankan barisan perang, kesel dan marit sare jengger tangi nangis sewengi, Pak. Es itu tekanannya Nabi. Nabi, oh dari kula mboten isya jamaah, isya mboten jamaah. Kula rugi, rugi agama. Jadi Pak, niku kula gadah sapi seprapat tak sedekahna kok gantine jamaah isya. Niku Bu, sahabat aja dipadakna karo nyong-nyongan. Masya Allah, mulai sahabat tuh perkaranya Nabi. Terus kan Nabi dawuh maning, "Man shalla subha fi jama'atin faka'annama qama al-laila kullahu." Sapa sing gelem salat jamaah subuh, salat jamaah subuh atau subuh berjamaah, Allah badhe maringi pahala pada karo ibadah yang mulai sawengi penuh, sawengi penuh. Monggo, moga-moga di dalam bulan Ramadan sampai mudawamah jamaah duhur jamaah, asar jamaah, maghrib jamaah, isya jamaah, subuh jamaah, bar jamaah isya bareng-bareng sholat taraweh. Allahumma. Aja kaya yang salah satu dusun ana wong dadi Bilal. Entos Bilal niku sih Al Khalifatul Awal Abi Bakar niku namanya apa? Sami Allah Akbar, Sami Allah liman hamidah, Rabbana walakal hamd, niku wonten Bilal. Niku begitu tekan, jebule imam wis ngimami traweh, dhewek durung salat Isya, langsung melu tapuk, melu traweh. Niki kena ora ngerti, niku traweh ora sah, kudu salat Isya riyin. Allahumma ning kene anak kayane kena keri, langsung melu makmum traweh, isane durung. Iki trawehne mboten sah, Bu, trawehne mboten sah pun. Masalah tadarusul Quran utama datang bulan puasa, sebab bulan puasa itu syahrul Quran, bulan puasa itu bulan Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Quran, bulan Ramadan itu diturunkan Al-Quran tanggal 17 Ramadan. Maka wong sing gelem tadarus kaya Kanjeng Nabi karo malaikat Jibril ning bulan Ramadan, tadarus akan menjadi taros, atine padang terus. Kanjeng Nabi dawuh satu biqa, ada telung bangunan, laha nurun min nur arsy, ana cahaya saking cahaya Arsy mantul teng bumi, yura min ahli sama, bisa ditinggal saking ahli langit, kama yura al kaukabu min al ardi, seperti ada bintang bulan bisa ditinggal saking ahli bumi. Teng ngisor bumi paling ketip, Bu, sing sing nur Arsy, sehingga malaikat ndeleng bumi ini pakai ketip. Padahal kalau kula ningal teng langit, ana bulan, ana matahari, ana bintang, paling ketip nang langit. Juga wong malaikat kalau ndeleng bumi paling ketip. Siji apa? Masajidul ardi, tempat sujud ing dhuwur bumi, musola, masjid, dan sebagainya. Niki badhe pikat terus saya mlebet masjid dan musola adem. Kena oleh pikantuk nur dari Arsy. Beruntung bagi wong sing biasa ibadah wonten masjid. Nek dalu sing saya aja ditutup lek, bukan kayak anak musafir pengen sholat. Aja kayak masjid zaman ayeuna sing Semarang pun sholat tutup kabeh, sampai Kendal, sampai Pekalongan, sampai Pemalang lah kasih dibuka. Masjid gua apa dibangun? Nek bengi ora. Pernah kula niku ziarah Wali Songo, wangsul sakit Gunung Pring, Kiai Dalhat, wangsul yang medal Bumi Ayu. Begitu tengah setunggal, kula pan sholat jamak takjil kalau santri-santri telung bis. Barang mudun, Pak, santri sana untuk pengen pipis, pan manjing gloli dijaga nggak bisa. DKM memutuskan tidak boleh masuk masjid kecuali jam 4. Sebelum jam 4 tidak bisa dibuka. Ayo kalau ngomong, "Pak, maaf, Pak. Kini Pak bareng-bareng Pak sholat jamaah. Jamaah takjil. Wis tak bayar kena banyak, mboten saged. Aku ora nyolong jam. Mboten saged. Ora iki, Pak. Sedih apa, Pak? Mboten asal. Teng bumi ini sebab keputusan nek Covid konangan pengurus makro dipecat, orang bisa jadi marbot. Ya Allah, ini kayak gini Kang santri dalam, ayo munggah mana, munggah mobil bawa masjid wanyet. Wah, masjid orang lu kosong. Ini lagi zaman akhir. Mana aku kudu ngaji. Dan Qur'annya innama ya'muru masajid Allah, orang innama yu'amiru. Imaratul masjid bis sholat. Mereka kena ngaji itu sholat, maca tasbih, maca sholawat, zikir ning jero masjid itu imaratul masjid. Tapi yu'amiru nek takmir moles-moles bangunan, bangun dipoles-poles, tapi ora sembahyang kur pamer tok. Akeh masjid zaman saniki kok pamer. Sampai nang masjid Tegal. Tegal Kota. Tanggal 17 Rajab kula diundang pengajian ning Masjid Agung Tegal. Kula cerita niku, masjid fungsinya kok sholat, kok zikir, kok kenapa tidak boleh untuk masuk? Langsung Pak Ketua DKM di santri kula ngaji di kula, Kiai Haji Nur Sidik. Langsung begitu kula mandap, dia umumkan, mulai sekarang berhubung Kiai Subhan menyampaikan masjid berfungsinya untuk sholat, maka satpam 24 jam mau membuka Masjid Agung Tegal. Kok barang kula kandhani niku nanti ana manfaatnya dari keputusan. Alhamdulillah, pengurus Masjid Agung Tegal nanti niku sampai melapor datang wali kota supaya ada nanti niku marbot atau penjaga setiap malam boleh masuk untuk sholat di Masjid Agung Tegal. Tapi malam dulu dan pun pidato neng Malang Kota. Neng Pekalongan durung, ngamuk neng Pekalongan yang sono dibuka. Niki umum, Pak, masjid alasannya bukan ana wong edan turu. Sing wong edan ben wong ora. Wong edan itu kan diampura. Kapan senang masjid? Sebab tanda-tanda ahli masjid, ahli surga, rajul qalbuhu mu'allaqun bil masajid, bahwa artinya wong kumandil masjid. Yo, sembahyang ora turu saking ora. Dilarang tidur di masjid ini. Ini bukan tempat tidur. Bukan itu sing penting, aja wong seneng dingin, seneng masjid dingin. Yang seneng kok suruh sembahyang. Mulanya masjid itu tempat yang mendapat tamu dari atas. Mulanya hawanya adem manjing di dalam masjid. Tapi anak masjid sing hawanya sangat. Soalnya kan waktu jamaah tok. Wong pernah kula, Pak. Pak Kate jam 8 kurang seperempat, wis obrak-obrak. Maaf, Pak, keluar mau ditutup. Ya Allah, ya Allah. Lah niki Pak Kate, niki mulane nganggo utak kaya zaman saya. Orang ulama-ulama sekarang. Teng Medina itu, Pak, zaman kaya Nabi, sahabat sare ning masjid, Ashabus Sufah. Orang apa-apa tuh ke masjid, asal ada ngumpul. Nggih, masjid satu tempat yang datang dari atas. Ayo mulai. Siap di bulan Ramadan, duduk di masjid, tok tok tok, turu oleh ganjaran. Nah, masjid. Apa musola? Kemudian yang kedua, tempat sing menurut saya aras Baitul Alim Al Amil, omahe wong alim sing ahli amal, sing gelem tani dalu, sing gelem ngopeni masyarakat, sing gelem dadi khadime masyarakat. Sayyidul Ummah khadimuhum, pemimpin umat hakikatnya pelatih, Pak. Sepelatihnya kiai. Bengi-bengi, maaf maaf, Pak. Bengi-bengi ana tok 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 tok. Apa, Pak? Nyuwun tolong ya, Kiai. Ya, lare kula niku badhe babaran awit jam 8 siang kos jati kondal dereng babar. Kiai, nyuwun dongane. Ini bingung, junub durung adus, termasuk apa? Nggih. Kan mestinya bismillah, ayat kursi yang tidak. Sabar ya, Bu. Ngaten. Etok-etok. Sabar ada suwe. Juga adus dini ini. Adus braga, salat sunat, doa ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hannah waladat Maryam wa Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil mahdi mahdi mahbud. Hamim tanzil kita min Allah. Dan baca Quran. Ya kan bisa adus. Nurut Pak Kiai. Begitu ngotot, suwun di Pak Kiai, ya wis ora banyak orang nyamplok. Oh. Apa Kiai? Agus. Udah sering, Pak. Enggak menaruh apa-apa. Nyuwun tau ya. Nyuwun sewu. Alhamdulillah yang belum tahu kecintulan. Ngoten bar junub dari ana wong jali durung tahu. Alhamdulillah. Niki Kiai. Mulane griyane niku badhe pikantuk nur saking aras. Wonten tiyang pajune emper tok panyuwun toya beli siga. Akhirnya juput banyu teng kolam masjid. Begitu wangsul, kami cepet kangju. Iya, bila lagi sebenarnya yang agak nyampe rumah. Padahal orang juput banyu saking banyu masjid. Kolam masjid. Nah, sing apik kolam masjid ana bake. Setepat bekas wudune wong mukmin dadi obat. Akhirnya niku tiyang niku mundut toya saking toya masjid dan kolam. Pada kolam masjid kan akeh kolam cantik kan anak-anak upah macam-macam, malah justru sing mandi. Diciduk kena langsung dobena cekuk cekuk cekuk, alhamdulillah langsung wah aduh si oleh ayo kan hebat kayak subhan mandi namanya, padahal kan perlu tapi orang niku sugesti. Berarti sugesti pangetok umai kula mboten wantun, akhirnya maring masjid juput toya gelas gabah dinuna dilalai, alhamdulillah. Lha niku kiai atau dudunya kiai-kiai seperti itu rumahnya mendapatkan udara, selalu ngopeni masyarakat, orang masalah urunan apa pun. Tengen kula niku nuwun coba ini khataman alfiah sing khatam udah 100 kelas khataman Quran, wonten sing bil ghaib lare istri 30 juz apal cah telu, cah wadon, cah lanang siji, liyane bil nador sampai 78 lebih. Apa kula niku, tapi waya akhir sana yang mau ketemu karo wali santri, mau ketua santri, dudu masalah orang seneng karo santri, bukan. Sing umat sengaja ini amplop yang kesubahan engkau akhirnya jadi watak, akhirnya kesubahan toma. Anggapan imtihanan kita lupa lewat murid coba akhlak tak tolak. Akhirnya wali santri depan ketemu lagi wis rusak orang gak amplop bek subhan itu orang apa-apa ayo kabeh dan kudune amplop amis urip juta orang. Toli dari nang penyakit kula toma terus ngepan akhir sana wah kita kalipan kumpul niku ngilangna sifat toma angel nggak ngilangna sifat-sifat penyakit hati. Niku kiai duweni sifat sing kados ngeten sehingga padu ketemu mawon salaman tok hawane bunga, walaupun utang tetep guru nyaur tapi hawane bunga. Ketemu karo Kiai Agus dengan wajah yang nyenengi, masya Allah, niku sok griyane pikantuk saking aras. Allahumma. Sing nomor 3, al-bait alladzi yuqra'u fihi al-Qur'an ana al umah sing diwaosaken Al-Qur'an siang dan malam tadarus bergantian kena neng umah wong kaya ora apa-apa urusan niku griya niku badhe pikantuk terus saking aras. Allahumma. Mboten niki khataman tadarus Al-Quran dan tahlil akbar. Tahlil akbar ya berarti ada takbir dan tahlil asghar, seluruh tahlil akbar, sebab kalimatnya kalimat Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi kenapa ini akbar? Enggak bareng-bareng menutup tadarus, menutup tahlilan bersama. Muga-muga sampan kabeh oleh berkah Al-Quran, berkah tahlilan bersama-sama. Allahumma. Maka kula semertang al jannatu mushtaqatun ala arba'in nafarin, surga niku berantakan ngarep-ngarep marang patang golongan. Ngaten kan kula boten atur modal dalil, boten saestu, maksudnya tambah yakin saya. Surga niku mengidam-idamkan, surga niku berantakan karo patang golongan. Yang pertama. Talil Quran, wong sing tukang maca Al-Quran itu dirindukan oleh surga. Allahumma, muga-muga sampean kabeh tadarus, wong lanang wong wadon, endah kelebet sampai wong sing dirindukan oleh surga. Allahumma. Kaping kalih, li hafidil lisan, wong sing bisa jaga lisan. Angel ngomong apa-apa, asal aja ngrasani napa ndadekno larane wong. Terawih ganjaran, Pak, dulu mau ganjaran iso dosa. Reka-reka pan terawih BK melok-melok, dasar ireng ya ireng. Ki wong wadon iku ini kurang bagus. Bu ireng, bu parmanek pandel. Oh, usah ngomong. Gelem tak terawih alhamdulillah. Niku wong sing jaga lisan diarep-arep surga merindukan wong sing ora gampang cacok. Cangkem elek jare Gus Baha. Aja dadi wong sing cangkeme elek. Setiap ngomong dados nalarane wong liya aja. Niku dadi harapan idamane surga. Wong wadon-wadon sing ora ahli ngrasani wong, kasih sok rasane wong tapi ora biasa. Insya Allah wong mau kelebet sing diarep-arep oleh surga. Allahumma. Nomor 3 ini apa? Mut'imul ji'an, wong sing aweh panganan di saat wong pola lagi ngelih. Nih buka neng bulan Ramadan kayak guru kula ki Dimyati, Dimyati Rois, kuwe angger bulan puasa santri-santri dijamin buka, dijamin buka. Tahun 2012 ponakan kula niku dugi teng Kaliwungu, namanya Sahal Mahfudin. Dia kono tahu katon bulan puasa, nggih, Mak, kula nderek pasaran ngabadi. Ngaji apa? Abi Jamroh hatam hatam. Apa kelebihannya abadi? Komentar jadi muda abadi. Anut, Mak, angger wayahe maghrib bocah dijamin mangan kopi, buka kopi. Hari lalu kita harus fokus dengan pedes ya. Canom anak cucuwe, anak udang, anak pedes-pedes. Sedep nemen, Mak. Iya ya. Sing baru itu ya sekitar kali ratus hampir 300. Sing pasaran antara Jawa sana antara sampai 300. Ayo kula niku langsung muka karo ponakan kula. Din, dalem nyong panti rubune, engko tahun ngarep santri asal ya tak jamin buka. Wis, akhirnya sana kalau ngomong santri-santri sing badhe wangsul monggo, sing badhe ilatan pasaran monggo, insya Allah setiap maghrib kula jamin. Jebule Kiai Ulin Nuha karo Bu Isnul Isma putra Kiai Arwani kan dugi tenung lagi. Kula undang, gue orang ngerti bahwa wis tekan menyong. Terus takut karo Hamzah. Ya, bisa niki sebab kok jamin santri maghrib wis mau sugi. Kayaknya takut itu. Kayak Ulin Nuha, gurune kula ya gurune istri kula. Berarti wis mau sugi. Ngapunten, Pispan itu tunanya jambari, sawai atusan bau, ini ditambah-tambah, Pak. Padahal kan orang. Mari kita Ulin Nuha, subhanallah. Gelisah cita, jebule ulang pasar. Sing derek pasar itu ana 500. Aduh, Kidinyati telung 200 300 baru sampai 500. Kita yang bahaya, bahaya pipit ini mestinya akhir. Alhamdulillah tamat tanggal 21, jebule namung kelas 14 kintal. Jadi sing sak dina 50 gangsal kilo gombal ki, dadi sing sak kilo luwih sak kilo setengah kanggo bocah 10, sekilo seperempat bocah 10, jadi kali 500 cukup. Alhamdulillah. Jebule yang kitab anak termasuk. Yang diharap oleh surga. Surga gandrung banget mengharap-harap orang yang di saat bulan Ramadan memberikan makanan kepada orang yang sedang lapar. Takjil sampean sak bisa-bisa newewe neng tangga sing ora kaya ora kuat mangan akeh. Niki insyaallah niku jare idamane surga, ngarep-arep wong sing tukang maca Quran, wong sing bisa jaga lisan, wong sing bisa maringi panganan neng wong sing lagi lapar. Nomor sekawane, as-shaimina fi Ramadan, wong sing gelem lakoni puasa bulan Ramadan diundang-undang, alias orang tersebut golongan empat kelebet ahli jannah. Allahumma amin. Niki ya alhamdulillah, Pak, mulai tahun 2013 setiap santri, insya Allah Gus Ubed putrane Kiai Agus, nyong ngomong waktu setiap maghrib di ini sampai sing tukang pemandang niku, khusus tukang pemandang anggone mboten gas, nggone kayu niku dong gede niku, setiap jam 2 terus mulai persiapan ada. Kulo jadi bombong, jadi seneng, Pak. Alhamdulillah dalam santri pada mangan. Malah saya ki ana sing lengser. Ngoten niku. Ini kan terwaya pada maghrib kalau habis ngaji niku, ya Allah, santri. Wis selalu kan asal padu ana pedes. Santri kan seneng. Kerupuk kula borong kerupuk. Khusus setiap hari teka kerupuk dadi paling liyan-liyan. Niki napa? Kabeh wong pengen ngenger, boten kangge kula tok, kangge rakyat satepis miringe endoli keberkahan. Maka di mana ada orang soleh setunggal, wong soleh siji, soleh ahli maca Quran, ora gampang rasane wong, gelem wewe panganan, gelem puasa. Wong siji bisa nolak belaine tangga 100 tetangga, pasti ditolak oleh lantaran orang soleh satu. Dalil mana? Wonten. Innallaha la yadfa'u bil muslimi sholih an mi'ati ahli baitin al balaa. Gusti Allah panolak belai tangga satu sekilinge ditolak oleh orang seorang rojul satu yang soleh. Moga-moga sampean soleh kabeh, maka tidak hanya 100, ribuan tetangga bisa selamat dunia akhirat. Allahumma. Ini mulane man yuti'illah wa rasulah fa ulaika ma'alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasyuhada'i wassalihin. Kula ora bisa dadi nabi, boten dadi syuhada sedikit, boten dadi syuhada, sing dadi wong sing soleh, patang sifat kudu dicekeli, akeh maca Quran sempat. Yang kedua, aja gampang beran ngomong, cangkem elek aja diumbal. Kaping kalih, sering weweh neng wong sing lagi puasa, makanan neng wong puasa, ngirit. Mulane sapa wong sing gelem it'amut ta'am di saat bulan puasa. Niki tiyang menika badhe pikantuk keberkahan anak putune. Soleh-soleh anake, rezekine jembar. Allahumma. Jadi ta'amul halal, panganan sing halal niku berfaedah al intiyat bil ibadah wa ta'ah, semangat ibadahnya dilalai tuh Allah Akbar, Allah, siap-siap tuh Allah Akbar, Allah Akbar, siap-siap, semangat. Hawan Pak, wong mangane apa halal, hawan ibadah semangat. Tapi seorang sulit nek sering mangan barang haram, dilalai wayahe pan subuh ngantuk, wayahe ada gede lempok. Niki sebab dari makanan yang rusak. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Ndi daging sing metu saking barang haram niku neraka luper, alias ora tumakninah gesange, tapi halal semangat ibadah, sholah dzurriyah, keturunan soleh-soleh. Sing nomor tiga, wus'atu rezeki, jembar rezekine. Allahumma. Kula sulit surga niku bergandrung mengidam-idamkan datangnya orang yang biasa baca Al-Quran. Mengidam-idamkan orang yang bisa menjaga lisan, mengidam-idamkan wong sing gelem weweh nalika ana wong lagi puasa, lagi ngelih, kita beri apa, bentuk apa saja yang bisa menyenangkan orang sedang puasa. Yang terakhir, keempat, surga, mengharapkan kedatangan orang lis-shaimina fi Ramadan, wong sing gelem puasa ning bulan Ramadan bakal dipun gandrungi karo surga. Allahumma. Lah, kayaknya wis cukup, wis paham, wis paham. Berhubung wis paham, ya wis ya. Mungkin takon insya Allah berarti belum Fatihah. Wong sering malih. Untuk mencapai derajat kemuliaan, wong lanang nalika dine wejangan pasti akan menerima. Wong wadon nalika wejangan pasti akan menerima. Tapi utamanya selalu melakukan ucapan yang bagus. Bukan boten saged Quran dengan bagus, mungkin ana ora patiya meguru sholawat. Kiai Fuad Hasyim Buntet ini pernah obrolan itu. Ya subhanallah. Kula niku pegawaiane napa teng bulan puasa. Pan maca Quran. Ya susah nyebut Quran, mripat kula ora pati tajem. Akhirnya kula maca sholawat Muhammad itu. Sholawat Muhammad, sholawat Muhammad, sholawat sampai menjelang akhir Ramadan, ya kurang lebih hampir 1 juta. Aku pernah ya. Ya wis, soalnya itu amalnya nopo guys? Amal kula awit enom kula pidato terus. Pidato maksudnya amplop, si ibadah endi? Pokoknya upah terus. Kula wedi karo Gusti Allah, wis lah sing penting nyong maca selawat terus. Soalnya selawat itu luar biasa, Pak Hakim. Sing pun begitu badhe sedo, Pak. Niku percaya niku dinten Senin. Bulan Dzulqa'dah itu badhe Dzulhijjah. Niku langsung ngomong bunyi ya minha. Minha dalem kayak tamu. Tamu apa, Pak? Kayak tamu ke kamar direseki, spray ditatani, AC dipun uripi, AC nek kon Pak. Dan yang niku bingung, tamu di wis tamu ini nyong wis dijemput tamu. Wih, bingung nyai ini, bingung apa sih, Pak? Lah tamu yo lah kayak mana tambah direseki, terus kayak disapuni kabeh, asline di jalannya. Akhirnya Kiai Fuad Pak manjing kamar, ya Rasulullah, ya Habibullah, isfa ya Rasulullah. Manjing kamar ujuk-ujuk le ngaten mapan, sirahe ler, sukune kidul, ujuk-ujuk lah nyai kali apa bapak jebule wis langkah terus. Jadi ngerti anak tamu malaikat Israel gara-gara akeh maca sholawat. Menjalurkan kita al-mursyid fi hadha zaman kal ibritil ahmar. Mursyid torekoh ning zaman akhir lir kadya ana lirang warna abang. Kula belum tahu, Pak, waktu lirang warna abang, lirangnya mesti unik. Nggih. Makanya ing dalam langkahnya mursyid zaman akhir. Mursyid torekoh sing wusul Allah sarang. Pada karo gagak sing telampik, gagak anu bulu putih langka sedunia. Gagaknya ireng kabeh. Gimana? Sama sering weruh gagak. Saya kira apa nggih? Akeh sing pada mati. Gara-gara Pak Harto tahun 72 niku nyemprot pari namanya kapal terbang. Sing tua kayaknya sama kan nomor kapal terbang. Kulo kan lahirannya tahun 56. Jadi sumber kalau SD kelas 3 Pak A. Soeharto niku teng Brebes seluruh padi di. Tampak semprot nang kapal terbang. Bul obatnya. Jebule pari lagi panen. Tapi manuk kabeh mati kabeh. Nyong lagi cilik suka loro manuk kebudang. Loro manuk emprit pondok mati kabeh, Pak. Kebudang, kebudang. Mana kebiran? Seribu. Nyong lagi cilik suka kebudang, kebudang. Mana kebiran? Seribu. 23. Penghasilannya 23. Terus maning manuk jalak. Kuatah sangat, Pak. Neng lurah kuatah manuk-manuk. Sehingga banyak orang manjan datang ke lurah neng wit-witan gede pirang-pirang manuk. Gagahnya anak. Saya kira kabeh, Pak. Barang hadis man qatala usfuran abasan ja'a yaumal qiyamah ya Allah faqala ya Rabb hadza man qatala abasan. Sopo sing mateni manuk emprit, manuk blondol, abasan praduga tak bersalah, ora salah dipateni, nganggepe bawa unggas, bawa penyakit, dibunuh. Maka ning zaman akhir dan dina kiamat teka ngaji Allah. Ya Allah, ya Rabb, Gusti, niki sing duwe lagi ning dunya sing mateni kula. Kula ora bersalah, aku dipateni nganggo obat. Aku ora salah dibakar. Tuntutna Gusti, disiksa Gusti. Masya Allah. Sangat lah amal apik-apik nang rumah kita. Nyong lagi cilik, sering metu sama anak bapak. Wah, saya ini aneh nih. Oh, belum sih kan buat. Iku ya. Wah, muter-muter. Terus nyong pakai cilik, zaman pakai Jawa ini keturunan orang Jawa. Muter semua. Gagak, lanang loyang, anane beras. Gagak, lanang wong meriang, anane wong waras. Nggih. Bila cilik, kok cilik. Oh, niku Pak Tatoyur menganggap manuk bawa penyakit. Sehingga kula kacilik. Lagi kula cilik, Pak, anggar gerhana. Niku wit kelapa mau dikebungi yang bantah. Gerhana dikebungi. Gerhana, gerhana. Eh, gajah kena graha. Saya kan kelapa itu kadang-kadang graha. Duduk jalan. Saya wis langka, alhamdulillah, dengan dakwah para kiai, para ulama, wis langka wong wedi gagak, di samping gagak wis langka. Gagak kelapa loyang anane beras, gagak kelapa wong mriyang anane wong waras. Itu biasa. Niki nuwun sewu, Pak. Hal seperti ini itu menjadi budaya. Budaya apa? Bakti kepada kiai, kiai, kiai nasihat saja percaya kalau manuk mana-mana perenjak berarti panangan tamu. Ngaten niku wis anak kejer. Kejer siapa? Kupu gede mancing uang kita panangan Pak Lurah meneng gawe rezeki. Oh, kita pandang karena rumah sangat miskin. Mulane ten Brebes niku kemiskinan semakin tambah prosentasenya. Soalnya apa? Sing wis sugih cah telu, motore telu. Kowe tetep njaluk neng pamong enggak tidak karena rumah miskin. Ya tambah miskin. Tambah jumlah orang miskin yang Brebes tambah 16%. Sebenarnya orang miskin. Tapi didaftarkan miskin. Enggak oleh duit BLT, bantuan langsung tunai. Baca kaya kuwe, wong njaluk nek ora apik. Dinehi kena, wis aja ditulis rumah sangat miskin, ya ora pakai wis ora bisa ditulis. Ayo berapa? Kok dinehi tetep, tapi kan orang magang rumah miskin. Insya Allah keberkahan bulan puasa sampai bapak berkah dunyane, berkah anaknya, berkah lingkungannya. Apabila kalau tidak bisa baca Quran, baca sholawat. Maka yanbaghi lil aqil at-taksir ala sholawati nabi. Bagi wong sing berakal, ayo seyogianya memperbanyak sholawat. Li'annahu yaqumu maqama syaikh tarbiyah. Sebab wong akeh maca sholawate bisa menempati tempat syekh sing ahli didik masyarakat. Sebab mursyid saiki tujuh tujuan wusul ilallah, tujuan santrine akeh ya, sehingga gula teh numpuk. Niki kula setuju banget kan kitab niku. Jadi nek sampean pengen dari makom, duwe makom tinggi, makom, makom syekh tarbiyah, perbanyaknya sholawat. Nek sampai bulan puasa sampai Quran sing paling fasih dan repot, sholawat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah sholawat Jibril, sholawat Rahmat. Syukur-syukur Allah masih Muhammad, Muhammad, Allah Muhammad, Muhammad. Minimal satu sholatan ping 100 di dalam bulan Ramadan, insya Allah sama bisa meningkat derajat makome, makom syekhut tarbiyah. Ini insya Allah anaknya nurut-nurut, sampai pengen haji gampang, balik daftar. Betul? Saja diniati, wonten tiyang dugi Bu. Pak Dim, dalem kula doana, Pak Dim. Kayak Dim, napa sih? Abah, ana sing Pak Dim, ana sing Dim, ana sing Abah Dim. Kula pengen haji, Abah Dim. Cuma kenal. Jadi Abah Dim lucu. Sama pengen haji. Daftar nih. Bisa lebar. Ya, uang maring puskesmas gawa bayi panti obati. Nek orang daftar posisi sore ora diundang. Si pripun sing daftar dini. Posisi diundang. Bulan. Walaupun terakhir jam 12 sampai diundang, nek daftar ingin pasti diundang. Wong orang daftar pengen diundang haji. Jadi Abah Tim dari sana pengen haji daftar dingin, urusan ini pirang penting daftar. Maka sampai tetap ditulis haji. Walaupun nembe bayar pertama 25 juta, wis masalah kono naik beli, sing penting wis daftar dari berarti. Wong daftar mesti diundang, tapi nongkrong bar subuh orang daftar ora bakal diundang. Betul? Wis saya baik pesen nang Dimyati, nek pengen haji daftar. Daftar haji duit sing di insyaallah semangat sampean sugi-sugi kabeh. Amin. Allahumma. Pesen. Sapa wong sing mudawamah jamaah ning bulan puasa bakal dipun paringi gelanggang tempat jami'un ni'am, Gusti Allah nyatakan kenikmatan wonten alam barzah. Lha sapa wong sing gelem golek ridho wong wadon, golek ridhone wong lanang di dalam bulan Ramadan, Gusti Allah paringi rezeki ganjaran kaya ganjaran Siti Maryam dan Siti Asiyah. Wong wadon niku bakal dipun terima amal ibadah, anak putu nek nurut-nurut kena sing wadon takdim karo wong lanang. Allahumma amin. Jadi saya sing ngerti apik lan ngerti awon, sampai kudu mindahaken sifat awon dadi apik, sing asal ora sopan dadi sopan, sing asal sabar ora sabar dadi sabar. Inilah tanda-tanda wong berhasil dalam sholat dan ibadah puasanya. Maka ada perubahan di dalam bulan Syawal, berubah mulai pada ngaku salah kabeh, lurah ngaku salah, ustadz ngaku salah, murid ngaku salah, pamong ngaku salah, rakyat ngaku salah. Sebab apa? Sudah digodok di dalam bulan Ramadan dengan terawihnya jamaah, isane jamaah, sampai weweng makanan sak duwene. Maka man barra walidayhi fi Ramadan, sapa sing bisa birrul walidain, Gusti Allah pandadaken dengan rahmat dengan Kanjeng Nabi pandawakan anak kafirun fil jannah. Dadi wong birrul walidain ning bulan Ramadan akeh gawe bagus karo wong tua, Gusti Allah harapan mari pandangan rahmat lan Kanjeng Nabi pantang jawab orang itu akan digeret bareng karo Nabi anak ing surga. Mulane wong kuna bulan puasa kirim-kiriman, akeh ngirim wong tua, ngirim sedulur, pernah kakang, sing ngerti bontot to ora tole. Kiriman, beli bontot ya oli, gentenan parake. Mulane wong tua kuna angger. Bulan puasa, pan puasa miring, pan bubar puasa miring, tengah-tengah puasa miring. Tapi anak, tapi sanes yang dusun pesantren sana, gue belum lagi ngirim maning kok kene dhewe, ngirim maning kok kene dhewe. Pas lagi masak masak, kebetulan mertua bapak ibune sing lanang tok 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 tok. Loh, di sini sih panganan sing wis mateng, singkir-singkir nang dalam jalur. Ini ketemu lagi, kira-kira insya Allah mboten wonten. Terus saya sebuah kayaknya, ah, lagi apa no? Ya biasa. Dino, kalau lagi ketemu anda, liwat mana? Liwat. Gane segane akeh, melar mana? Eh, ayam, pitik mana? Gane sikile gede dubuk. Kuwirangan pangirim mbok kene dewek, mertuane tekan mono. Akhirnya sing mertua wadon ngomong, "Ya Allah, bocah kaya temen ya." Akhirnya begitu wong tuane mriya, mertuane mriya tekan mono. Wong mriya dine ayam kudu kene. Niki gede-gede lagi sehat ora dipikir, barang sakit mirip. Mantu saya ini. Dia ya, Bu, ya. Masya Allah. Akhirnya ngomong. Begitu suatu itu no, ya aku duwe ubel-ubel kayak nang dhuwur, engko tak wariskan nang kono. Aku bapaknya yang apa? Nyok punya kayak dhuwur. Akhirnya mantu siji ngomong iki kan. Mantune papat, anak lanang papat, mantu wadone papat. Lah nek bisa, dua anak donga anak wadon siji wae, kok ngopeni wong tua. Bener mantu, biasanya Masya Allah, sok kan orang eling mertua. Tapi dia mboten ahli ngaji kabeh. Wong tua mertua yang pada bae karo mertua wong tuane dhewe. Akhirnya kok beli siji. Diwasiati kabeh. Ah, ndhuwur. Jebule Pak Buyung, ngerti Buyung? Buyung ning kono angger bebucal dalane kono. Niku wong tuane, Pak. Wong tuane ora ngaji, mantune ya goblok. Akhirnya dikatung ning dhuwur ning kamar, begitu mbok kene mertuane mati. Mati kaya rebutan kunci. Negara desanya geger kunci. Teng wonten desa geger kunci. Perayaan kunci. Jadi siji aku diwasiati. Jare mantu sing awal. Aku diwasiati geger rebutan kunci buka kamar. Mertuane gurung diurusi, gurung diadusi, wis rebutan pun kunci. Akhirnya, Pak, desanya diarani geger kunci. Niku ten Songgom, Kecamatan Songgom. Ada sejarahnya, desa-desa sejarah. Nah, desa pesantren mesti dia itu pencetus ulama bikin pondok pesantren. Teruskan perjuangannya. Allahumma. Amin. Sing akhirnya pun, Pak, ketemu kuncinya. Dibuka lah, ayo, aku diwasiati jare anak. Aku iya. Yesus yang baik jare Mbak baik. Wis berhubung kono kabeh diwasiati kabeh, saiki yo dipentung engko sing oleh sapa bae. Jare muni emas ning kono. Wah, akhirnya ngeten nganggo abring ngoten bantal dikeplok sing ngisor. Kayak kon ngisor, kon bar. Begitu, oh, brol, dudu emas, Pak, tapi kotorannya wong tuane. Akhirnya nyempatan wong tua goblok, wong tua edan, yo mana kayak goblok. Tapi ora gelem ngirim, barang wis mati jengkel. Kowe aja sampai kayak gue, Pak. Sopo sing bisa birrul walidain ning bulan puasa, Gusti Allah tak mempersiapkan keindahan-keindahan ada di alam barzah sampai mati alamat husnul khotimah. Ambil gelem birrul walidain kalau wong tua, baik wong tua sing lainna maupun wong tua sing nikahaken. Allahumma amin. Pun. Kula nyuwun pangapunten kata-kata. Muga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana yassir lana umurana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana yassir lana umurana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana yassir lana umurana. Pun semanten, tak khulasoi, tak ringkes bahwa wong sing maca Quran, jaga lisan, lan gelem weweh wong sing lagi puasa lan gelem puasa nang Ramadan bakal dirindukan oleh surga. Muga kaum kabeh niki dirindukan oleh surga. Allahumma pun. Ini Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa dzurriyyati wa ahli baiti wa al-jannah Sayyidi Syaikhul Abbas wa firman balaghatina bi hadhihi ya Allah, bisa sampai ya Allah, ya ya abaina wa ummahatina wa abai wa Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم سيدنا وحبيبنا وشفينا وكرمنا ومولانا محمد وبارك وسلم وبارك وسلم أجمعين. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم. اللهم يا رب بحق سورة الفاتحة افتح لنا ولأولادنا وذرياتنا وذريات من حضر عندنا يا الله وأولاد من حضرنا يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. فتوح العارفين، افتح لنا أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في أولادنا وفي ذرياتنا وفي طلابنا وفي أولاد من حضر عندنا يا الله، ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. يا معلم موسى وآدم علمهم، ويا مفهم سليمان فهمهم على كتابك وسنة رسولك، ويا مؤتي لقمان الحكمة وفصل الخطاب آتهم الحكمة وفصل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أولادنا وطلابنا وذرياتنا أولاد من حضرنا يا الله في هذا المجلس يا الله من العلماء العاملين ومن الصالحين ومن الشاكرين ومن أهل العلم الخير والقرآن، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والطغيان. إلهي يا إلهنا أنت مقصود يا الله. اللهم ارزقنا قوة الصلاة وقوة الركوع وقوة السجود وقوة الصيام والقيام في قبر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا يا الله تلاوة القرآن، اللهم ارزقنا قيام رمضان، اللهم ارزقنا يا الله ibadah في رمضان برحمتك يا أرحم. ببركة رمضان يا الله بلغنا زيارة الحرمين، بلغنا زيارة الحرمين، بلغنا زيارة الحرمين بقدر برحمتك يا أرحم. الصلاة والسلام يا رسول الله، الصلاة والسلام يا حبيب الله. اللهم صل على عبدك ونبيك ورسول النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك بقدر عظمة ذاتك في كل وحيد. Ya Allah, narju syafa'ata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamah bi rahmatika ya Rahman. Allahumma rzuqna ladzatan nadhar ila wajhikal karim ya Allah, wasyauqa ila liqa'ika bi rahmatika ya Rahman. Allahumma ij'al auladana, Allahumma ij'al qira'atana, Allahumma ij'al ya Allah hifdha lisanina ya mushtaqatan bi jannatika ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarruqan thayyiban barakan maksuma. Allahumma ya Allah, Allahumma inna nas'aluka khaira hadhil qaryah, desa pesantren ya Allah, wa khaira ahliha wa khaira ma fiha, wa na'udzubika min syarril qaryah wa syarri ahliha wa syarri bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, anzil rahmata wal maghfirah ala al-kubur min la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Allah, Allah ij'al akhir kalamina la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nas'aluka ijabah, nas'aluka istijabah, nas'aluka ya Allah, narju syafa'ata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alhamdulillahi alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kula nyuwun pangapunten saestu dhateng warga mriki, nyuwun pangapunten ingkang kathah. Bukan tutur kata kawula wonten sini wong perasaan pribadi, nyuwun pangapunten, Pak, nggih. Mumpung kesempatan pinanggih, mugi-mugi saged pinanggih malih kados sedanten. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.